Halo saudaraku semua yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Dimanapun Anda berada dan apapun yang sedang Anda lakukan. Perkenankan pada kesempatan ini kami Wong GKJW mengucapkan selamat berjumpa kembali. Pada kesempatan yang indah ini pula Wong GKJW ingin menyampaikan suatu rahasia ilahi, rahasia kehidupan bagi orang-orang yang percaya akan kebenaran Allah. Dan tentang itu semua akan disampaikan oleh seorang pendeta, yaitu Bapak Pendeta Dwi Bagus Adi Santoso SSI Tul, dalam suatu kebaktian Minggu Trinitas pada kali ini. Monggo kita simak bareng-bareng dan Tuhan Yesus memberkati. Tritunggal menika salah setunggaling pengajaran utawi doktrin ingkang dipun dipercaya oleh GKJW untuk diajarkan. Pramila wonten ing Tata Pranata lan wonten ing luar tanggung utawi sidi menika ditanyakan, apakah kamu percaya karya Tuhan Allah yang menciptakan langit bumi, Yesus Kristus yang telah mati, dan Roh Kudus yang senantiasa membimbing umat. Menika. Nanging kula mboten patek paham ngoten nggih, wong Jawa tapi gak patek paham budaya Jawa ngoten. Menika Tritunggal menika kurang jadi pembahasan ngoten di gereja-gereja kita. Menika terbukti wonten ing ujian pertama menika KPJ 28 kalau niku suci pinuji haliji. Menika terjemahane beda dengan pencipta aslinya. Bukan apa? Ning misor iki. Ngandhap, nika wonten penciptanya. Syair Reginald Heber. Niku terjemahan bahasa Inggris diterjemahkan dalam bahasa Indonesia teng Kidung Jemaat nomor 3. Suci. Nah, niku nggih. Bait yang pertama bagian yang terakhir. Allah Tritunggal agung namamu. Nah, teng mriki mboten wonten titah sadaya memuji samya. Sami wonten ing ayat bait ingkang kaping sekawan. Allah Tritunggal agung namamu. Yang pertama kemungkinan iki kula menduga-duga nggih. Yang pertama, gak ono padanan kata Tritunggal. Apa Tritunggal nang basa Jawa?
napa wonten konsep teng budaya Jawa menika pramila Tritunggal tidak disebut mangkane digubah wis pokoke artine sing napa nggih dinyanyikan menika trep wis pokok gak Tritunggal gak apa-apa. Nah menika alasan. Yang kedua karena yang ketiga yang pertama tadi tidak ada padanan, yang kedua karena konsepnya tidak ada, yang ketiga menika karena bingung kok jelasno nang kok piye apa Tritunggal. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pengajaran bab Tritunggal menika dados perdebatan. Jadi perdebatan di kalangan teologi, ngoten nggih. Wong-wong sing sekolah teologi menika ya padha mumet bab Tritunggal. Tritunggal iki ya apa? Gak ono nang Alkitab disebutkan Allah Tritunggal. Menika pengajaran gereja karena muncul beberapa kali. Salah seorang namanya pendeta GKJW menika Dr. Budianto menika tesisnya tentang Allah Tritunggal. Menika bergerak terus diperdebatkan. Inggih mekaten ingkang dados napa nggih pergumulan jemaat, pergumulan para teolog. Nah menika satu pendeta GKJW paring piwulang bab Trinitas. Trinitas Tritunggal itu misteri, Mas. Engko lek iso dijawab berarti Allah kita itu Allah yang terbatas. Karena Allah kita ini tidak terbatas, misteri karyanya tidak pernah berakhir. Lho kok ngerti karya Allah Tritunggal itu tidak berhenti? Wonten ing kitab Purwaning Dumadi utawa Kejadian itu Tuhan Allah Trinitas sudah ada. Tuhan, ya marilah kita menciptakan dan lain sebagainya begitu. Dan di situ ada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Di Injil Yohanes pasal pertama juga dikatakan seperti itu. Kula waosaken nggih wonten ing Yohanan bab 1. Ing kala purwa Sang Sabda iku ana. Dening Sang Sabda iku nunggil karo Gusti Allah, saka Sang Sabda iku Gusti Allah. Iki karya Tritunggal tidak berhenti sejak penciptaan, sejak Yesus ada di bumi dan nanti seterusnya karya Tritunggal menika terus ada di dalam kehidupan kita. Injil Yohanan menika membantu menolong kita memahami bahwa Allah itu bekerja secara bersama-sama, Bapa, Putra dan Roh Kudus dengan cara yang menarik. Wonten ing wawasan kita menika ayat 11 ngantos gangsal 11 menika Gusti Yesus paring pangandika kados pundi panjenenganipun menika boten makarya seorang diri. Nah, nek Gusti Yesus Allah yang kita sembah menika tidak bekerja sendiri-sendiri. Nek bahasa kerennya menika perikoreksis, kados kipas angin munyep bareng-bareng menghasilkan sesuatu yang baik. Nah, kula lan panjenengan menika dipun ajak mekaten ugi wonten ing bulan kesaksian dan pelayanan seperti karya Tritunggal menika Bapa, Putra, Roh Kudus yang tidak pernah berakhir dan bekerja bersama-sama. Kula lan panjenengan katimbalan bekerja bersama-sama dan tidak pernah berakhir. Dulu, sekarang dan sampai selama-lamanya. Mekaten ingkang dados pesan Minggu Trinitas menika. Bilih Gusti Allah menika ingkang nitahaken yang menciptakan langit dan bumi tidak berhenti sampai di situ. Tetapi ada karya Tuhan Yesus, Gusti Yesus ingkang paring tebusan, pendamaian lan Roh Suci ingkang tansah nyarengi umat supados boten terpisah-pisah, mengingatkan bahwa iki lho karya Tuhan. Menika karyanya terus bersama-sama dari awal, sekarang sampai selama-lamanya. Nah, pramila kula lan panjenengan ingkang disebut anak-anak Allah.
juga dipanggil untuk bekerja bersama-sama berkarya kados tema ibadah kita menika menyatakan kasih Allah Tritunggal melalui karya dan kesaksian hidup kita. Terus putih karya Tritunggal menika ya tidak berhenti dulu, sekarang, nanti tidak berhenti. Lah kula lan panjenengan yo diajak nang bulan kesaksian dan pelayanan menika. Lho karyane Allah Tritunggal iku piye? Gak berhenti. Terus menyatakan kasihnya kangge sedaya umat. Nah, kula lan panjenengan mekaten ugi diajak. Tapi yang menarik adalah karyanya itu tidak bekerja sendiri, nanging bersama-sama. Pramila sumangga kula lan panjenengan menika mangke wonten ing bulan kesaksian dan pelayanan diajak untuk bekerja bersama-sama seperti Roh Kudus, Yesus Kristus dan Allah Bapa menika yang bergerak bersama-sama untuk menyatakan kemuliaan Tuhan. Supados kula lan panjenengan menika tetap beriman. Wis gak usah bingung, ya apa sih Roh Kudus, Bapa, Putra dan Roh Kudus. Apa-apa. Yang penting kita beriman bahwa Allah yang telah menciptakan langit dan bumi di dalam Yesus Kristus yang telah memberi keselamatan pada saya dan Roh Kudus yang senantiasa menyertai umatnya. Saya melayani. Menika sampun nindakaken pakaryanipun Gusti, inggih menika kita bersaksi. Bapa Putra Roh Kudus menika ora pernah rebutan, iki bagianmu kene, bagianmu kene, tidak. Lah pramila kula lan panjenengan nggih dipun timbali aja congkraan mung gara-gara beda pendapat, gara-gara napa? Gara-gara tidak sepaham dan lain sebagainya. Nanging bersama-sama wonten ing pasamuan menika kita mujudaken katresnan kangge sesami pungwatah ingkang kita saged kita tindakaken. Oh, pasti ayanan gereja akeh. Salah setunggal menika nggih saling mendoakan dalam pembangunan ini. Aku ora iso melakukan ini, aku tak melakukan, berdoa saja cukup. Ngaten nggih, aku ora duwe duit, ayo bantu pembangunan. Aku wis sepuh, ora kuat tenagaku. Nanging panjenengan saged ndedonga. Nah, menika salah setunggaling bentuk pelayanan yang dapat dilakukan. Sumangga wonten ing Minggu Trinitas Tritunggal menika iman kapitadosan kita menika kita dikencengi beriman kepada Allah Tritunggal kala wau lan makarya boten namung diimani nanging dipun tindakaken inggih menika makarya sesarengan kalian sami pasamuan menika nindakaken katresnanipun Gusti ing pasamuan malih-malih ing masyarakat. Gusti berkahi kita. Amin. Kita ning sama.